sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake ambuh kepiye carane rungokaken Mas Andi. Tresnoku ora bakal luntur sayangku, ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ono ngancani buat Neng Dita. Ayo Neng sayang, suamiku tercinta. Ayo Neng yuk. Permintaan dari Mami Bos nih.